Afidu ngelobero sopo siro kabeh utawa nggih ngelobero sopo siro kabeh ngesokno sopo siro kabeh alaina ing atase ingsun minal ma'i sangking banyu au mimma utawa sangking barang rozakokum kang paring rizkikum ing siro kabeh sopo Allahu Allah. Sa'amu podo nyono sopo musrifun anna zalika setuhune mengkono-mengkono qawluhu iku kullahu yas kabene zalik iku bilisanil khali lisan hal. Ngaten maksudnya ngaten iki. Termasuk itu ya, termasuk afidu alaina minal ma'i au mimma razaqakumullahu ya ngono. Terus mungkar nakir nang kuburan kuwi jere ya ora wujud ning malaikat terus ya muni ngono de muni. Ndak semuanya harus disebut lisanul hal. Di mungkar nakir itu ya ada betul ya muncul suara betul sing menanya kepada ahli kubur niku. Wa ghalalan terlalu. Ngoten ya. Wa ghalalan terlalu. Sopo akhoru nawenahe kabeh fi hasmil babi ing dalem buntoni lawan. Fi hasmil babi ing dalem buntoni lawan. Minhum iku setengah saking akhorun Ahmad bin Hambalin utawi Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu hatta mana'a. Hingga nyegah sopo Ahmad bin Hambal ta'wila qawlihi ing na'wili dawi Allah kun fayakun lafal kun fayakun. Nah, di sisi lain termasuk Imam Ahmad bin Hambal, jadi yang kondang Imam Hambali, salah satu mazhab empat, itu terlalu. Artinya kun fayakun bereng niku yo gak oleh diarani napa lisanul hal. Ya memang muncul tenan suara kun fayakun lho kan maksudnya. Ya maksud ora kok muncul suara kun fayakun gak maksudnya ya ngono tenan kan ya kun fayakun tenan. Wa za'amu lan nyono sapa musrifun. Wa za'amu lan nyono sapa ba'duhum. Anna dzalika setuhune mengkono-mengkono kun fayakun iku khitabun khitab bi harfin kelawan suara wa sautin lan bi harfin kelawan huruf wa sautin lan suara yujadu. Ya sautin harfin tenan ya. Yujadu kang den temu apa saut minallahi taala sangi Allah taala fi kulli lahdhatin ing dalam saben-saben sak kedepan bi adadi kulli mukawane kelawan sak wilangane sekabiane perkara kang den anake hatta sami tahinggo krungu sapa sira ba'du ashabihi ing sebagian santrine Imam Syafi'i Imam Hambali yaqulu dawu sapa ba'du ashabihi annahu setuhune Imam Ahmad iku khasana buntoni sopo Imam Ahmad babat takwili ing lawange takwil illa li salasati alfadzin angin kedue telu pira-pira lafal qaulihi suwiji dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al hajaru al aswadu yaminullahi fi ardihi al hajarul aswadu utawi hajar aswad iku yaminullahi tangan tengene Allah fi ardihi ing dalam bumine Allah. Wa qawlihi lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qalbul mukmini utawi atine wong mukmin iku baina usbu'aini ing dalam antarane driji loro min asabi'ir rahmani saking pira-pira drijine Gusti Allah kang Maha Rahman. Wa qawlihi lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ini setuhune ingsun iku la ajidu yakti nemu sapa ingsun nafsar rahman ing zati Allah kang Maha Rahman min janibil yamani saking arah Yaman saking arah negara Yaman. Wa ma lan condong sapa Imam Ahmad ila hasmil babi maring buntoni lawang arba kleru. Wa ma lan condong ila hasmil babi maring buntoni lawang sapa arba buzawahiri wong kang anduweni peninggal dhewe. Dene iki wau bahkan santrinya Imam Hambali itu ada yang dawuh bahwa Imam Hambali itu tidak membolehkan takwil seluruh ayat Al-Quran atau hadis kecuali tiga ini.
Jadi kabeh kudu dimaknani apa enenge lafale, ngono maksude. Jadi kun fayakun yo swara tenan, ngono. Kejaba telu niki yaiku Al Hajarul Aswadu yaminullah fi ardihi. Hajar Aswad niku minangka tangan-tangane Gusti Allah nang bumi ne Gusti Allah niku aja dimaknani apa letter leke. Ngono ciri Imam Ahmad. Soke kuwi. Terus neh qabul qalbul mukmini bae qalbul mukminina baina usbu'aini min ashabir rahman. Atine wong mukmin niku nagang-gangane driji loro. Ne Allah kang Maha Rahman. Ya, kuwi sing nomor loro sing oleh ditakwili. Maksudnya oleh ditakwili iki oleh diarteni atine wong mukmin niku Gusti Allah niku sangat Maha Kuwasa. Jadi atine wong mukmin niku kurti mau kena dikluthikno, rene dadi kafir, kluthik rene dadi dadi wong murtad, kluthik rene dadi wong iman maneh dadi saking Maha Kuwasa. Iku nganggo qalbul mukmini baina usbu'aini min asabi'ir rahman. Wijri Imam Ahmad oleh ditakwili. Aja di maknani pancen Gusti Allah duwe driji tenan. Ngono maksude ngono. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam innila ajitu nasr rahman. Dadi Kanjeng Nabi dawuh aku kok nemu Gusti Allah saka negara Yaman. Lah nek kuwi aja dimaknani apa enenge. Bondes wa ma la ilaha hasmil babi arbabu zawan. Pokoke bangsa wong-wong zahir-zahir niku memang mengajak mengartikan Al-Qur'an itu apa adanya harfiahnya. Sehingga ayat Al-Qur'an sing nerangno Gusti Allah duwe mripat, Gusti Allah duwe tangan, maling ngono walian.